Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Riyadi. Kula mriki badhe ngejelasaken tugas dugi buyuni tentang tembang macapat yaiku sinom. Tembang macapat sinom yaiku puisi tradisional Jawa ing nggambarake fase urip nalika isih enom remaja utawa masa mekar. Kinanti watak sing ramah, tulus lan wicaksana. Definisi lan ciri-ciri tembang sinom tegese asale saka tembung sinom utawa isih enom lan godhong enom sing lagi mekar nglambangake tuwuhing remaja nganti dewasa. Watak nggambarake sifat gaplek, tulus, sabar lan wicaksana. Tembang sinom lumrahe tinemu ing naskah Jawa Kuna Kenyataan. Serat Wethatama angitanipun Mangkunagara ingkang isipun piwulang moral. Serat Ulangre déning Pakubuwana. Sinom papahan atau tegesipun sinom. Sinoman golongan nom-nom kang biyatun pahangyan. Tahu enom remaja isi enom kunjuk ganda enom ing kunjuk. Kap semonten ingkang saged kula aturaken mbok wilih wonten kelepatan lan kirang terus pilatunatur kula nyuwun agunging pangarsana sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.